Nah, niki endi to cope iki? Balongan iki nang ndi to? Wah, lagi lah. Lah. Wah, oke, gile. Wah, kuwi ya nek kuwi. Nah, gile. Masya aku loh, tukang ngecop pelut. Tapi lek karo cah Taiwan kae, aku yo mau kalah. Wong Mas Jenot loh, yo cinta karo aku. Apa meneh lek aku kadung entuk welut sing gawedi. Kuwi lho regane yo larang. Lah, iki lho contone yo. Oke. Oleh welut enek lek 20 kilo ae. Saiki aku arep menyelesaikan masalahku karo mbak Taiwan kae mau. Lah, iki loh Mbak Eke mau. Urusan kita belum selesai. Saiki ayo dhewe menyelesaikan masalah iki. Ning ngene Pak RT. Pokoknya Mas Jenot iku kudu karo aku. Tapi loh Mas Jenot cintane karo aku. Wes ayo sak urusane. Wes ayo. Ayo, lah kok rene kabeh iki Taiwan. Iki gek cempluk. Ora lo genahe piye to Mas Jenot? Aku nanti karo aku. Tapi kan jare sampe cintane karo aku. kosek to. Tak jelasne aku lah kan wis sunat. Sampe iki piye to Mas? Kosek to tak jelasne. Aku kan wis sunat. Lah ka awakmu lunga nang Taiwan suwi tak enteni ora enek kepastiane. Ya aku karo gek cempluk to. Tapi aku ngene iki demi masa depannya awake dhewe lho Mas. Ayo kadung cinta karo gek cempluk iki piye? Terus aku yo sembarang saiki wis duwe Mas Jenot. Moh aku pokoke karo gek cempluk. Aku mobil yo wis duwe lho Mas Jenot. Wes saiki sing penak Nyai Pak RT. Wes ayo. Mak. Bah, gawat iki. Kuwi opo nih to Mas? Bayo. Bahasan wis aku bar sunat ruwet iki malahan. Terusnya apa? Ruwetnya apa? Cempluk tukaran karo Taiwan. Iki aku jadi rebutan, Mak. Terus kowe cara mengatasi piye saiki njajal? Aku ra iso, saiki ngejak nyane Pak RT. Mulane wis tak omong to, aja wedokan e. 15 tahun rong jangkep wedokan e. Resikone wong bagus sih yo ngene iki lho. Ayo, Nyai Pak RT. Bun. Senang. Apa ini nama siapa ini? Nama siapa ini? Diayu. Pak RT sing sopan. Ya, yang sopan itu jangan gitu. RT. Gimana? Iki lepat kula mawon. Sing sepindah kula silaturahmi, sing nomor kalih niku kula ajenge pados solusi. Oh, solusinya gimana nih solusi? Kuwi lho Pak RT, terus solusinya iki sama kayak solusi Pak RT. Solusi ya. Jenot iku sing diuber mek wedokan. Niku solusine pundi? Ngoten lho Pak RT. Gini aja itu simple. Kamu cinta yang mana? Solusi ya. Kamu cinta yang mana? Aku Mas Jenot, pokoknya Mas Jenot. Terus yang ini juga Mas Jenot juga? Iya. Terus kamu cinta yang mana? Bingung, Pak. Loh, Lah niki kula tandinge riyen. gini aja. Udah, nggak usah bingung ya. Gini aja. Ini dinikahin, ya dah. Heeh. Dipakai malam. Ini dinikahin, dipakai pagi. Oke kowe, Wah, atasnya ora. Mak.
Ya lah iki ra apa-apa lah, iki ora iso ndek anak lho, Mak. Ya solusine tak gak boleh nopo. Ya itu pokoknya jangan biar ini dipakai malam, ya toh? Dipakai malam, yang ini dipakai apa tadi? Siang dan pagi. Ya, siang dan pagi. Siang pakai malam nih. Udah kok ndak mudeng toh? Ya itu Loh, biar gini, biar ini kan ini kalau dipakai malam kan lumayan, masih bodinya masih bagus ya toh ini. Coba harus diri. Ya, cantiknya gimana cantiknya? Terus ngomongnya gimana yang halus? Nah, terus yang satunya gimana? Ya hampir semua ini pakai malam, ini pakai pagi. Oke?